Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alat taqwa libasas solihin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh uswatun hasanatul lil muhtadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadinir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Summa akulu taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum taqabbal ya karim. Amin. Kula nembe ndonga cara Arab nek diartekke model kelimahan, muga-muga wingi leh poso Ramadan leh ngibadah dipun tampi dening Gusti Allah. Kasep. Allahumma amin. Baleni taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum taqabbal ya karim. Amin. Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin. Amin. Wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin. Amin. Allahumma amin amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin para alim para kiai ingkang sanget kula takzimi kula cadong barokah doanipun. Al akhos akhina fillah Bapak Kyai Ilham, Bapak Kyai Zainal Arifin lan sedaya para kiai ingkang rawuh sinaosa mboten kula sebat asma karimipun sedaya ingkang kita mulyakaken. Para pinisepuh kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan, para priyogung pangemban dalah pengembating praja, bapak kepala desa dalah jangkeping para perangkat, pangarsa dusun, ketua RW RT, tokoh agama, imam masjid, takmir masjid, imam musola, takmir musola, guru-guru ngaji khususipun wonten ing dusun Klimahan, umumipun wonten ing desa Tejosari sedaya ingkang sanget kinurmatan. Jajaran pengurus Majelis Wakil Cabang Jamiah Nahdlatul Ulama Kecamatan Ngablak, sae suriah maupun tanfidiyah sedaya ingkang sanget kita mulyakaken. Jajaran pengurus ranting NU Muslimat Ansor Fatayat Ibnu IPB NU lembaga dan banom-banom NU sedaya ingkang tansah kinurmatan. Panitia penyelenggara Tabligh Akbar Halal Bihalal dan Silaturahim Musdafa Muslimat dan Fatayat, masyarakat Klimahan ingkang winantu suka basuki, bapak-bapak, ibu-ibu, linanggung keluarga besar Muslimat Fatayat ingkang minulya ing budi, kadang-kadang kaneman para santri kakung putri ingkang kinasih, sahabat-sahabat banser, kanca-kanca linmas daya ingkang kita banggaaken, kadang kula grup kosidah al ahlan nada ingkang derek ngregengaken pawiwahan, juru pandoyo suworo bakul sound system ingkang kita tresnani nek ora disebut ndak cilekake volumene. Kameramen dari TV Akhirat nyuting pengajian ingkang kita tresnani, caleg-caleg ingkang rawuh. Lo ngerti iki caleke akeh iki.
Pak Budi, kiai ini ya nyalek, alhamdulillah muka-muka dadi kabeh. Allahumma amin. Teko dongake sing paling apik mawon. Wong kula nek cara luwes ne ya nyalek kok. Heeh. Kok ratek luwes ketua dewan suro PKB kok nyalek ya jenderal luwes mesti dadine to. Aben ora sah nyalon bupati wae ngesuk ah ngene. Nggih. Adik-adik, mbak-mbak, mas-mas, yoyo, kakang-kakang, sedaya ingkang rawuh wonten ing majelis pengajian, muga-muga sareng-sareng kempal ngaji dados sababiah gesang pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Allahumma anjalari slamet mulya bejo donya akhirat. Allahumma amin. Murwakaniatur sak sampunipun nginggahaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ugi ngaturaken selawat salam katur dateng Kanjeng Nabi, kula namung nderek syukur lan bingah sanget. Guyub rukun kompake masyarakat klimahan khususipun Tejosari umumipun saged ngadani pengajian ingkang sae minangka yu'adzim sya'airallah melu-melu jembarke siar agamane Gusti Allah. Pengajian ngeten niki ana krana ana wong guyub rukun kompak leres. Tanpa persatuan pirukunan kekompakan biasane rono pengajian. Mula kampung, dusun, desa kok ora ana pengajian mesti wong ora rukun-rukun ning ngono. Kaping kalih pengajian ngeten iki ana Pak krana ana wong lomo-lomo. Nggih napa nggih? Tanpa ana wong lomo ora iso pengajian. Kampung ora ana pengajian selapanan muslimatan NU-nan najanto wonge sugih-sugih mesti wonge pelit-pelit ning aja ngomong sebab pengajian kaya apa mbutuhake biaya nggih napa nggih Bu cobi mawon ayo hitung-hitungan nyewa tratak duwe damel panggung duwe damel snack duwe sound sisteme rebanane duwe kiyaine duwe jenengan mboten preso nek kula menungsa ta muga-muga bondo tenaga pikiran ego partikel yang dicurahkan untuk pengajian niki dados amalan sholihah makbulan indallah Allahumma Allahumma. Wong ngaji niku ngibadah. Sing gampang lakune enteng cak-cakane gedhe ganjarane wong ngaji. Saking mulyane wong do gelem ngaji, Bu. Ninggalke urusan donya sak wetara rawuh nang pengajian Kanjeng Nabi dawuh man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sing sapa wonge ngambah dalan golek ngelmu mongko besok Allah rak gampangake dalane nang swarga. Allahumma alhamdulillah. Saking mulyane wong gelem ngaji pinarak satu jam di majlis taklim diganjar luweh utama katimbang nindake sholat sunat sewu rakaat. Allahumma nate sholat sunat sewu rakaat dereng nyobi men semaput traweh sak witir itu likur ana sing mlincur kok. Masya Allah monggo wong ngaji niku ngibadah sing gampang lakune ming urun mangkat leres. Dugi mriki pun gelarke kloso leres. Gelarke apa gelar dhewe? Pasangke tratak, pasangke apa masang dhewe? Wis diaturi senek, ana sing wis entek. Nyatane tase wis kualik. Ana sing jagong karo udhat, udut, udhat, udut. Ana sing sila, ana sing slonjor. Ana sing wis mau tak delok wis merem ae. Ngaji kek lekas kok merem.
tak poyoki sampean gedang kluthuk godhonge songkleh ngaji ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler ngaji ngantuk biasane muga-muga wekdal menika sesarengan kempal niate siar agama ngaji mangke pinaringan ngilmu sing manfaat. Ngilmu sing dadi sababiah kula jenengan keparingan slamet mulya bejo donya akhirat. Ngilmu manfaat nitenane gampang wong Jawa dalil teko cara Jawa, ngoten nggih. Ngilmu iku karo mapan mbah amblek tak tinggal bali nah itu kelakone kanthi laku pun kaget nek bareng santene kula nggih Pak panci radi sae ati mbah ana sing ngalem sae nggih Bu yang belakang sae Bu sebelah mriki sae Bu. Al-Fatihah. Yo kene iki padake mayit dangkat ngono. Ngilmu niku klakon gawa wong klimahan tejosari ngablak slamet donya akhirat sarate kanthi laku. Ngaji ngerti dilakoni. Allahumma amin. Wa kasih lawan kas tegese kas nyantosani masyarakat bar ngaji ngerti kok do gelem nglakoni hase jirine nyantosani kuwi ilmu sing arep nyelametake Allahumma mung nek wis bar ngaji harus ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat kaya apa nek wis ngaji jare wong Jawa lek dalil setya budya pangakase dor angkara samirana hamre ya ini kok lekas wayangan ya rasane rampung gak sih bojo sing buriku wong Jawa niku nek dalil sekeco masyarakat klimahan tejosari ngablak nek bar ngaji jare wong Jawa dalil siji setya setya maknane kon saya taat Allahumma saya enteng cuma angkah ngibadah Allahumma wingi ngibadah nang wulan Ramadan muga-muga ngibadahi ditompo Allahumma poso nang wulan Ramadan Kanjeng Nabi dawuh man soma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi sapa wonge poso Ramadan didasari ati sing iman ikhlas klono nyuwun ridane Gusti Allah dosa sing wis kliwat di ngapura kabeh Allahumma alhamdulillah dosane sinten menungso kali sinten hak
Allah, dosa sing langsung berhubungan dateng Gusti Allah. Contone sinoman jora luhuran onten mboten, bablas ngiring nganten ring grabak ora asaran onten apa mboten, njuk baline kesoren ora mahriban onten mboten, njuk mripate jan sepet monggo awake sayah blek ngantuk langsung turu raisaan onten mboten, njuk tangine krinan ora subuhan onten apa mboten, wonge teko mesti kudunge ijo. Muslimat kabeh ijo kabeh kok. Ya Allah, muga-muga wingi leh ngelak-ngelih nglakoni perintah Allah diwak dadi wasilah dosa-dosa niku di ngapura kabeh Allahumma. Yang perlu kita ingat, menungso urip nang alam donya makhluk sosial tidak lepas dari orang lain. Leres mboten? Urip nang alam donya ke mesti duwe tangga, duwe kanca, duwe dulur, nggih napa nggih? Kadang-kadang sithik-sithik mungkin luput karo sak padha-padha leres. Leres. Nggih, mergo kula jenengan urip mboten sekap piyambakan. Putra luput karo wong tuane, tapi kula yakin wingi wis bodho njaluk ngapura, leres mboten? Alhamdulillah, kadang-kadang nom luput karo kadang tuane, sing tua malah nyerike sing nom, ning wis saling memaafkan nggih napa nggih. Kadang tanpa sengaja Bu, braya nang alam donya nang rumah tangga garwa putri luput karo kakunge nggih napa nggih. Tapi wingi pun njaluk ngapura to? Mantap. Bapak-bapak kadang-kadang wong lanang ya kleru karo garwane nggih napa nggih, Pak. Ning wingi wis njaluk ngapura to? Kecis. Bu, nek wong wadon wingi bodho wis njaluk ngapura karo garwane kula percaya 100%. Ning nek piantun kakung kae sutar barang kae. Wis njaluk ngapura karo garwane kula jan ora percaya ya 100%. Mboten usah menelengi. Lho kenging napa? Kiyaine sing ceramah niki. Tekan poso tanggal selawe niki urung njaluk ngapura karo bojone, yakin. Wah, kiai cap apa? NO tetep capek. Kok iso? Lah pripun? Rampung sholat id, kula wis nang masjid, wis ngimami, wis khutbah, rampung salaman jamaah, salaman kabeh lak ya sayah toh. Tekan omah gak njagong, plek urung nganti gawe wedang kok langsung bojone kula nyepak terpepeh terpepeh. Ngertos terpepeh terpepeh. Apa? Kok ngeteh-heteh? Ngeteh-heteh ki gini, guys. Terpepeh terpepeh ki munduk. Kok ngeteh-heteh? Aku langsung mas apa setunggal tahun nggih kula lados njenengan brayan kali njenengan kula yakin mesti kathah lepat kula batine kula ah metutuk pramila teng dinten riyadi menika saestu nyuwun dipun halalaken nyuwun pangapunten ha bojone kula njaluk ngapura kula ya ora sudi njaluk ngapura kula minjawab penak iya dik padha ora njaluk ngapura lak wis padha-padha. Mergo pikirane kula ngeten, Pak. Kula njaluk ngapura. Bojone kula njaluk ngapura. Kok kula njaluk ngapura? Anjur rampunge kapan? Ning padha-padha lak rampung to, Pak? Bener sampeyan wis padha-padha niku. Ayo padha-padha nek njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Bersambung kok sinetron ae. Ya Allah. Wis saling maaf memaafkan alhamdulillah. Bu. Tak matur wingi gek wulan Ramadan paripurna bodone teko atine sampeyan bungah apa susah? Seneng apa sedih? Alhamdulillah. Kok beda karo Kanjeng Nabi nggih? Bu. Kanjeng Nabi ki nek sasi poso rampung bodone teko sedih, susah, nangis. Kok nangis kenging napa Pak Usman? Tak matur wingi gek wulan Ramadan kae masjid musala teng lingkungan jenengan jamaahe kathah napa sekedhik? Ning basan posone rampung bodone teko jamaahe tambah apa sudo? Niku sing dadake Kanjeng Nabi nangis, Mbah. Tak matur malih, wingi gek wulan Ramadan nang masjid ana wong tadarus Al-Qur'an leres. Nang musala ana tadarus Al-Qur'an leres. Nang TPQ ana tadarus Al-Qur'an leres. Rumah-rumah penduduk dikumandangkan bacaan Al-Qur'an alhamdulillah. Nang wulan ro
sasi posone rampung botone teko lih tadarusan diterusake apa mandek? Mandek apa terus? Sing akon mandek sapa? Kanjeng Nabi sedih. Pengen ketemu sasi sing ngono, sing Kanjeng Nabi nyebut sahrun mubarakun, sasi sing kebagusan, sasi sing barokah, ngenteni 11 sasi meneh. Yo nek ra mati sok sabar, guys. Paring ana panjang umur, sehat-sehat selalu, berjuang lewat NU, lewat muslimat, fatayat, ansor, fatayat, Allahumma. Ya Allah. Tapi rikala piantun Tejo Sari Klimahan ngablak, poso rampung bodone teko kok seneng boten salah atas angger minangka tondo syukur nang Gusti Allah. Allah dawuh wonten Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 180 kangsal. Bismillahirrahmanirrahim. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Dan setelah sempurna bilangan puasa, sempurna wilangane posoke berarti bodone teko. Walitukabbirullah, nuli kowe padha ngegung-ngegungke asmane Allah. Takbir dikumandangkan di mana-mana. Lek ngegung ke asmane Allah krana apa? Ala mahadakum, Gusti Allah isih maringi hidayah dateng kula njenengan sami. Bu. Bu. Menungso saya sepuh, saya ampuh apa saya rapuh? Saya kuat apa saya ringkih? Ya Allah. Sinoso saya sepuh, saya rapuh, ora saya kuat saya ringkih, tapi wingi gek wulan Ramadan tasih kiat nglampahi siam nggih Bu nggih. Tasih kiat nggih Mbah nggih. Alhamdulillah. Krono apa? Krono jenengan termasuk wong sing oleh hidayahe Gusti saya sepuh ra saya ampun ing saya rapuh isih kuat poso saya ringkih isih kuat poso krono oleh hidayah buktine wono wonge gagah pitekso umur rung patek tua rusane ra kira-kira madang ngentek-ngenteke sego ning ora betah poso ana apa ora wonge isih urip ora mutar-mutar ya gagah rusak ora betah poso krana ora oleh hidayah pentingnya hidayah teng mriki niki wis sepuh tindak ring masjid telung jangkahan mengkas megap ning tetep mbuti toyo aku kudu jamaah limang wektu bengine kudu melu traweh krana oleh hidayahe Gusti nyatane ana sing lari pagi betah saka Tejosari nganti tekan Ngablak bahkan tekan Kampung Merapi ya to. Ho PP lak yo adoh to. Pirang kilo kira-kira? Ya wis pokoke ya cara gampangane gawe 6 kilo betah mlayu. Ha kok ning masjid ning 20 meter kok ora betah. Nggih, ana sing muncak merbabu ya adoh munggah rono kae. Kuat, kok muncak ring masjid ora kuat. Non krono ora leh hidayah. Niki masya Allah. Wala alaikum taskurun, mulo dewe seneng seneng bodoni teko, muga muga wujud lek syukur nangersane Gusti. Pun Kanjeng Nabi nggih dawuh liso imi farhatani wong poso iku arak nampa bebungah rong perkara kapan bungai wong poso siji farhatun inda iftarihi seneng senenge wong poso rikala buka leres senenge wong poso pas buka napa pas sahur pas sahur malah sedih ya wong kaya gugane angel-angel to kae bapak ne setengah papat papat kurang seperempat seberapa jam menek-menek imsak seneng-senenge wong poso ke rikala buka pas buka niku kanggone wong poso mbok adep-adepane ya ora miraha mingkola teh manis es buah martabak molen bakwan serabi kucur ora miraha kok tiri-tiri ya mepet-mepete ming adepane ming teh manis karo ento cot cotot kini yang ngerti itu cotot oh ya wis ning kanggone wong poso pas buka pasti bahagia bapak nih apa kirang telung menit pun tak toto putrane jek imriki sedaya njon ayo dong lumpuk kurang telung menit karo nyawang kulak karo celegak
Klomat. Amin. Biyen rong patek akeh TV ngenteni suarane radio. Kepada kaum muslimin muslimat di kawasan Magelang, Gemilang dan sekitarnya, tibalah saat kita berbuka puasa. Semoga ibadah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Wah, saking senenge nganti ora ndonga langsung ngombe klekep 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 klekep. Saking senenge kok saking ngelake. Napa angsal ngoten niku Pak Usman? Nggih angsal mawon. Ning nek arek apik ya ndonga ora ketung Allahumma barik lana syukur Allahumma lakasumtu nggih Bu nggih. Bu. Nek ana wong poso ngaku poso nyuwun sewu nggih. Ngaku poso masane buka kok mboten bungah, perlu dicurigai. Ana warung buka apa ora? Bapak ne apa kirang rong menit mbok lek mriki tenang wae. Warak wis. Wis parek. Yo saiki berpikir logika. Puasa menahan lapar dahaga sejak fajar sotik sampai terbenamnya matahari. Srengenge wis sumurup entuk dahar entuk ngunjuk sing didahar ana sing diunjuk ana kok mboten seneng berarti pancen koplak anyarang. Nah niki. Lah buka niku wonten werni kalih. Buka harian tiap-tiap sore bahagia, tiap sore bahagia lan buka kataman lumpuan pirang-pirang sore. Wis menikmati hidangan buka wis bahagia kok tambah mireng suara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Sama mandok-mandok aku prodol drijine nek tak terusake. Jajal. Gek buka wis seneng mireng tekbir tambah seneng tambah syukure mesti ngucap alhamdulillah rampung. Leres nggih? Mergo poso rampung leh poso Ramadan. Nara poso rampung, rampung tengklek muwi. Apa meneh piantun kakung, esok wis siram resik macak diding sarung wadimor. Baju koko anyar, pecis awi. Wah, nyangking sajadah, karo udut rokok 76 ya mul. Ya Allah. Masya Allah. Jukang mangkat, yo nek semangat ngono ki ketok nek poso. Jai salat itu kok pringas, pringis. Ora semangat lemes dumes. Jukang mangkat, anjo tenang ae. Aku wingi karo saiki rono bukae bab 14. Berarti wingi sembadok gasik. Bahagia yang kedua, indalika arabi. Wong poso cetha nglakoni dawuhe Gusti. Didawi Gusti Allah kon ngelak kon ngelih kon ngempet nepsu werna-werna kok gelem mungko sok arak ditemoni ro Gusti Allah. Allahumma Allahumma niki masyaallah. Mula dhewe seneng berarti wong pancen ana dasare. Purna poso nuli teka bada umat Islam parisuka wong kang padha nglakoni poso dilebur saking dosa digambarke kaya jabang bayi nembe lahir tanpa dosa suci digambarke kaya jabang bayi nembe lahir tanpa salah suci. Salatullah Allah salamullah
Ala Toha Rasulillah. Salatullah Allah salamullah Ala Toha Rasulillah. Salatullah Allah salamullah Ala Yasin Habibillah. Bodo iku ora kanggone wong kang anyar kelabine. Bodho iku ora kanggone wong kang komplit jajane. Satenane bodho iku maknane kanggo wong kang muda to ade. Salatullah Allah salamullah Ala Toha Al-Ahlanada. Sampai dikeploi kaya doro mabur. Nah, demikian tadi koleksi dari Didi Kempot dengan judul Saya Ewu Kuno. Salam ambiar Pak Dwi. Purno poso badane teko. Wong Islam seneng krono wong sing poso Ramadan. Dosa sing wis kliwat di ngapura kabeh. Allahumma sawise di ngapura dosane, muga-muga kita punya makna sing jenengane bodo. Allahumma Sayyidina Ali karamallahu wajhah ngendika akan laisal aid liman labisal jadid innamal aid liman ta'atuhu Yazid. Bodho iku ora kanggone wong tejo sari sing anyar kelambine, anyar sarunge, anyar pecise, anyar kerudunge, anyar sandale, anyar cet omae, anyar meja kursine, anyar bojone. Mbok menawa ana to. Bodho iku ora kanggone wong teja sari sing twirik-twirik jajan nang mejane, komplit rotine, kebak toplese, mutur untuk cacinge, remuk widarane, mlempem semronge. Innamal idliman ta'atu Yazid ning bodho iki kak mbuk anggone wong ngablak sing wingi wis penataran nang wulan Ramadan, ditatar imane, ditatar takwane, ditatar akhlake, disipline, sobare nang sasi sawal mundak-mundak ta'ate. Allahumma amin. Allahumma wontene wingi pas bodho teko kok iso duweni klambi anyar ya alhamdulillah. Nek cah cilik yo nyanyi baju baru alhamdulillah tok dipake hari raya tidak punya apa-apa masih punya seragam muslimatnya anggo seragam muslimat malah cengr. Ya, Masya Allah, sing paling penting mundak to'ate saya enteng ibadah minimal do istiqomah lek ngibadah. Allahumma Allahumma Bu, untunge sok mlebu swarga ki rombongan-rombongan nggih. Hah, nek cara kok mlebu swarga kok ijen-ijen sing gek pidhato rung karo nek tekan jero.
Arak nanti Pak Usman ajeng mlebet suwarga nde modal op. Bupak karo malaikat ora jengkakang gasik apa? Mula kula so nek ditakoni malaikat kok ditakoni ngoten niku jawabane kula ajeng nyantai mawon kok Pak. Nanti Usman badhe madosi ketua rombongane kula malaikat. Asmane sapa? Ketuane rombongan Hadratus Syekh Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Apa sampeyan melu rombongane yakin gologokin wani sumpih. Buktine apa? Seragam jas NU nika sing ana tulisane PCNU Kabupaten Temanggung nika nika ndandakaken kiambek entek 380.000. Yakin gologokin. Nggih. Nek kowe kira-kira seragam ki ya ndandake dhewe-dhewe ta? Ayo neng lak tuku duwite dhewe-dhewe ta? Lah ya kuwi. Yen kula nggih, neng nek seragam PKB jas nika yakin jatah nek kae. Sebab nek seragam partai kula kon tuku dhewek jotek ya. Ketuan dewan sura kok tuku dhewek aja tek temen. Lho ngesuk kula anu sok kemis lak kudune kumpul teng pondok pesantren Giri Kusuma Meranggen ngen Mbah Munif. Aku lho di ngapura aku ra iso mangkat. Lho pripun Kiai? Han iki lak rembug Kiai sepuh. Ayo ora apa-apa wakili liyane wakili. Sangune akeh apa sithik to aku. Nggih kadosipun nggih rada lumayan mangke nah kene. Oh kula nek acara partai kudu sangune ora sangune ora mangkat wegah. Tenanang lek golekake bite kok. DPR njegidek kae jinerjik darah. Nggih. Ning pokoke wong NU ya golek DPR sing manfaat kanggo NU. Ngoten nggih? Nggih sing manfaat kanggo NU. Ora manfaat ya Pak PAW ngene nek kula. Kula tegel-tegelan ngene teng Manggung nih. Paling dewan sura paling rada galak nggih kula niki. Nah, celila-celili ora manfaat kanggo MWC karo NU secara umum wis. Wis leren. Ganti kae wae. Ana sing ngoten niku masyaallah. Kulo takoni malaikat aja ngoten niku. Oh sampeyan rombongane Mbah Hasyim Asy'ari to Pak Usman? Nggih malaikat. Mbah Hasyim wis nang swarga. Alhamdulillah. Anek bagi ilham wis nang swarga nggih. Alhamdulillah. Anek Yeni Zainal nggih teng swarga. Alhamdulillah. Anek caleke Pak Budi nang mburine sampeyan. Sampeyan nang mburine kula kok. Nggih nggih. Ya nek panjang saman rombongane Mbah Hasyim rono mlebu swarga. Ora penak, Mbah. Niki mboten karangane Usman Ridho. Nang Quran Allah ngendika. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Allah arak nglumpukke kawula sing padha takwa nyang pangerane ilal janah tumujune nang swarga zumara rombongan rom berbondong pengumuman sing urung melu fatayat urung melu muslimat sok rombongane sapa ra ndek rombongan pangan grandong nang prapatang lambeang. Nek wis ndiri rombongan dan kokoh penak tak gambarake ranting NU Desa Tejosari mengadakan zaroh kubur zaroh wali tekan kono ditakoni rombongan dari mana ini bapak ibu Megelang ketua rombongane putih niki maju kayak kiai ini kaya. Maju nah. Pinten bis mas sekawan bis nah ngerti niku sekawan bis oke okay. Bis ageng nggih, nggih. Oh berarti wong 200. Catet. Monggo ngisi amal jariah, nggih. Bareng ngoten langsung. Monggo rombongan Megelang mlebet. Nggih napa nggih? Ora tek saka siji titik, yayu juwariah ngatemi, kesuwen. Monggo rombongan Megelang sok mlebu swarga ya zumara berbondong. Mula dhewe kudu melu rombongan. Kula niku ora kaya apa-apa tetep melu rombongan kiai nek wis wayah. Besok melu ngesuk nae aku delang sarung melotrok jidor nae lah. Engke apriye ho nae ora melu rombongan tetap permuk nih. Mula monggo lah melu rombongan nae para alim ulama. Sok melebuni swarga men berbondong-bondong Allahumma. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya. Konsep kulon jenengan nae pengen mulya becon donya akhirat pun dibagi waktu nih. Mangsane ibadah ayo dong ibadah, mangsane kegiatan-kegiatan siar ngeten ya melu siar, mangsane nyambut gawe. Insyaallah niku kunci sukses dunia akhirat. Allahumma. Amin. Allah dawuh nang Quran.
wabtaghi fi ma ataka Allahu darul akhirata wala tansa nasibaka minad dunya. Lan podo golek sira kabeh apa-apa sing kanggo gawe gayuh bahagia nang akhirat. Bahagia nang akhirat ditebus nganggo taat, nganggo ngibadah. Allahumma urip pisan kon taat kon ngibadah. Allah Maha bijaksana. Di samping awak dhewe uripe kon gawe taat ge ngibadah. Allah ngendika wala tansa nasibaka minad dunya, ning kowe aja ngantek nglalekke nasibmu nang alam do. Nang donya ana butuhane, men cukup butuhe lumrah kaya tangga teparone, kon padha mempengli ikhtiar makarya. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh wonten sedilipun hadis, ikmal lidunyaka ka'annaka ta'isu abada. Wong tejosari, wong klimahan, wong ngablak, golek kanggo donyamu kaya kowe ora urip sak lawase, nyambut gawe sing tenanan, sing mantep lek kerja. Sak mongso-mongso oleh hasil nek cara isik paringi panjang umur duwe sangune. Allahumma tengahe nyambut gawe kok mireng swara tong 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 kotong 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 beduke tapus terus sedeng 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 kotong kotong sedeng sedeng nek kentongan niku nengake cok awet, nek beduk kok ora diopeni cok suwek. Kentongane ajeng ning beduk suwek ora diopeni mesti moyoki. Moyoki wong kampung kono. Kentongan iki ajeng tong rong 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 kotong kotong beduke moyoki ndablek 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 blek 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 ndablek kotong kotong ndablek ndablek. Mula Indonesia karo Mekah bedane nang kono kuwi. Indonesia kok ana kentongan ana beduk mergo akeh wong. Kono mboten nonton wong ndablek. Jal sing wis umroh, sing wis kaji. Urung nganti adzan wis do nang masjid kok. Leres mboten? Apa meneh wis adzan, urung nganti adzan nang masjid. Nek dhewe kentongi ana sing gek masuk telesang. Ono sing jarak ngarit, ora kentong ora beduk langsung dandane langsung kok mati. Ayo jamaah ayo sing mentok sing adzan karo wong siji tok. Lah ono kentong ana beduke janjane ya mentok gawe ngomah-omah iso sing sok sibuk-sibuk ta. Langsung mireng swara. Allahu akbar Allahu akbar. Mekah. Allahu akbar Allahu akbar Temanggung. Mana Allah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad. Allahu akbar Allahu akbar klip. Anak wedok ke kerungu mak-mak apa bapak sing ngadan ah ora hawa. Bojone meneh ora hawa meneh wong liya. Ya Allah, begitu mireng adzan, hati tersentak. Duk. Mangsane ngibadah, culke gawehane, tinggalke urusan donyane, ayo ngibadah dawuh Kanjeng Nabi, wa mali akhiratika ka'annaka tamutu ghoda, ayo golek akhirate, ngibadah sing husuk kaya dwarak sedo sesuk-esuk. Nek ngibadah kon sing khusuk gambarane kaya arak mati sesuk esuk. Neng nek nyambut gawe kon mempeng kaya arak urip sak lawase, panjang umur duwe sangune. Allahumma amin. Kapundhut yo duwe sangune, bahagian donya akhirat. Allahumma niki. Dadi monggo pinter bagi wektune, wong wektu urip yo diwatesi. Eling-eling sira manungsa. Anang donya iku mung sedhela mula sing sregep nggone makarya supaya nang donyane mulya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika.
mulia nang alam donya, ayo kon sregep makarya. Kula pengin bahagia tekan akhirat Pak Usman, carane pripun? Nanging waktu kudu dibagi. Wektune kon ngapake, Bu? Ayo do dibagi. Salat ngibadah aja nganti rino lan wangi do dilakoni kanggo sangum besok yen mati. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam. Ya Habib salam, salam alaika, salawatullah alaika. Luweh mukti, luweh mulya, rasane wong manggon suwarga. Allahumma amin. Mula ayo padha taat marang dawuh-dawuh agama. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam. Sing mulya mukti besok swarga. Allahumma pintekan swarga kondo mituhu marang dawing agomo. Luwe lara lan rekoso rasane wong nyemplong neraka. Mula aja laku dosa, aja ngumbar angkara murka. Ya Nabi salam kaya ngono. Wong ki nek pengin mulya nang donya kudu gelem rekoso Pak Usman. Nggih. Sebab Kanjeng Nabi pancen dawuh nek dhewe wong iman nang alam donya rekoso. Wingi gek poso ngelak nglih mboten. Rekoso nggih. Ora apa-apa rekoso mung sedelo nang alam donya, bahagiane sok sak lawase nang akhirat. Allahumma esok-esok kancane isih kudu ngangkrikip wudu anyes mboten. Rekoso to? Tindak masjid kadang iso karo ngenang ngene. Dilakoni krana panjen gek nang penjara. Ad-dunya sijnul mukminin. Dunyoke penjarane wong iman. Wa jannatul kafirin. Wong kafir nang alam donya ku ya happy-happy ning gentenan. Sok wal akhiratu jannatul mukminin wa sijnul kafirin. Sedangkan akhirat biyen sing nang alam donya gelem rekoso mung sedelo, ning bahagiane swargane nang akhirat sak lawase. Allahumma Allahumma sing wis seneng-seneng nang alam donya mung sedelo, ning rekasane nang akhirat sak lawase naudzubillahi min. Dadi wong nek pengen mulya aja wedi re nek cara nang lakoning wayang kaya nang lakon pandu swarga. Niku volumene mik ngon kiyaine rada gedhe sithik lekas wayangan. Nek wis gedhe aja cilikke.
hijrah ingkang puspito arum ka asli ring samirana hamre oh sekar ka kanda hanya maweh raras renaning ndriya ning sun gir bucah gagah wijo seno seno wah kunti tali broto ibuku opo nyeket marang kanjeng ibu adoh sunawi caket sun raketake ya semutus nani wong tua marang putro najan to anakmu ijo sirodi hati bunga di wong tua singko yang bertresnane marang anak-anak pasuki nggonmu ngadep ono ngersani kanjeng ibu seno entuk pantungane kunti blaju ijo apa anak wong atus sembah bekti marang sliramu kunti buku iya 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 ndak temeni pujo pangestri kanjeng ibu wae tampanono lamun bisa tak kegemas topun di mustoko tumapak jojo dati jimat mungkin anakku ngir wijo sino sakwisi prayogo ngadem mulut hati kejonteng hati kaget penggalimu putra pirang-pirang tak timbali tambokin anden kakang kelawan adi mula aku takut kenangani opo simbok timbali mung anakmu sing murang toto sino opo sak sedhani wong tuamu sinuwun prabu pandu diwonoto ibu ratine bungah mung tansah membeng sungkowo wong mati ora semangketuni tangis ana sedra kaping pitu ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis sino opo ibu susah ora ngetini wong wis mati patrim titangar cepoto kudrat sing Gusti sing kabeh menungso bakal ing napa kalbu dulu-dulu nang klimahan tejo sari ngablak iya ning titenane wong klimahan wong tejo sari wong ngablak sing cepak patine iki ana telung perkara opo siji lalen anggerana wong klimahan wong tejosari wong ngablak kok di penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi anak decer-ecer ana rene lali ora dupeni utang mbakyune omahe nang ngarepe ya lali ora nyarutang tandane wong klimahan wong tejosari ngablak wis ara Allahumma amin ya mati ora gelem amin ya mati sing nomor loro ngantukang lho kok ngono mayit ki lak rata-rata merem-merem mayit mejijil langgis meram-meram kunang Israel jelus jo mati sing nomor telu lingguh lindian mulo sinden ke cocok lingguh lindian tak cepet mati maneman ke aku no lindian ora tak guna ake lu kok ngono wong kanggis lingguh lindian tondoro kau sabot nyonggo nyowo timbang awot suwana ke marang Gusti kang maha kuwasa sing dawuh ngene ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa dudu ulama ngger sing ngomong ming Usman Ridho tak kira ulama dudu ning ora kuwi ya ngger ibu susah awit ibu nampa wising Gusti lumantar pasumpenan lamun wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Diwanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga sena wijo sena satriya gagah pitekso gudek wak simbar jojo tong klereng-klereng lamun nang ora teko pindha klereng ing simaludra kunti tali brata ibuku iya
Duryasena, anakmu bocah murang toto krungu kabar bapakmu sedo ora entuk swarga pronto atiku. Iya, mulo Prasetyo ora bakal bali nang klimahan urung lakon ngunggahke swarga bapakku Pandhu Dewanata. Jagat bungah rasane atine wong tuwa. Ora rugi anggonku mondok-mondokake najan to amben kataman tak dolke wedhus siji. Ning kena tak ugemi pokang dadi kandhamu Sena Wijasena satra penawa kurban ya ugemi ora sembatan gawane mati. Bagus wong tuwa bakal melu ndedonga saka klimahan ngger kasembatan jangka sedya kang utama nggonmu bakal golek swarga wong tuwa pamuji jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati. Tan yata kemangkono sampun paripurna dipun Dewi Kunti Talibrata tumandha ingkang putra Raden Wijasena Gregah Yayah Sinipi gesaipun Raden Widraman katungko suwan sang guru Begawan Durna Tirta Panditan Sukolimaya Sresi Kumbayana senajan aja Wijasena bocah merang tata suwan guru mboten langsung posita tirna sampun cinondo lagu Wijasena liyah-liyah dipunyuk tanpa larapan. Pandhita kang lebet men ngodar pangandika pangandika ngodar ngelmu kang sanyata. Oh, limpat ngodar ngelmu samudana pacak pamadyan ning laga panggul tombak menrang gendewa. Lole kana plekudus manyar-manyar selingkuh tinggulus lek balu prit kantel buntute handle-handle. Ora sisip nggonku tulu praptaning Wijasena ngger padha pasugi anakku ngger Wijasena. Iya bener wong kang dadi dawuhmu Durna bapakku. Wijasena teka entuk pandungan suwiji apa anakmu ngatos sembah bekti marang sliramu Durna bapakku. Oh alah lole kana plekudus manyar-manyar.
yo tak tampa ngger bekilan kucing bapa tanpa nono pundi mustaka tumapak jojo dadi jimat mengkono sawise prayoga ngadhep ngati apa tak sore-sore gedaran rentu ning klimahan kene bakal takon apa kasus Bang Senduri ora Hambalang yo ora Ferdi Sambo yo ora Rafael Alun Trisambodo yo ora Nikita Mirzani sapa we artis kontroversi sing sok ngebleh-ebleh nang media sosial kan nek ngono wis sok nonton ora nonton weruh bedane nonton karo nek nonton kuwi legake nek weruh ping sak telir rapang bro ora takon kuwi takon apa ujare mbok bakul sinau biwara kabar ndak topos kae boko kunti tali broto bapak useda ora entuk swarga iki bener ora durna bapakku sawangen ning kaca paesanmu walah lole gondok blek kudus manyar-manyar ndak sabangen kaca paesan jadi mak lampir bile malam Senin nang Indosiar Maryatun main nonton to tun cumina wong atemi Mbak Yurandia Lek Tati Mbah Urip bener lamun sinuwun Prabu Seda entuk swarga ke pancen bener. Mula aku takon anak pengen bekti marang wong tuwa sing wis seda goleke swarga bisa apa ora? Anak pengen bekti marang wong tuwa sing wis seda goleke swarga bisa apa ora ngono? Iya, aku NU ora? NU. Anak NU ya bisa nek liyane bro, aku dudu rombongane pret. Yen ora bisa. Abot sangkane. Rawi-rawi rantas palang-palang butung ngoco mae menungso dewa tak singkirake. Bagus. Yen pancen sliramu kepeng gleke swarga wong tuamu sing wis seda anakku Kirna. Eh kok Kirna? Sena, Kirna bojone Pariah Lada Sewu. Siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari kanggo apa Durna bapakku? Kanggo siram jamas. Super sik lahir lan batin. Ya wis kelakon siram banyu Perwitasari sik lahir batin. Lah nek wis resik lahir batin kan. Siram ing kali-kali luru keblat papat puncer siji. Keblat papat puncer siji nang di panggonane Durna bapakku. Gusti Allah dawuh nang Quran. Fawali wajhaka satral Masjidil Haram. Durna pinter dalil Quran. Oh, Durna pondokan. Nek wis ketemu keblate njero wi. Lah nek wis ketemu keblate kersa minggal manunggu wujawa nembangi patah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajib dina sing ping 5. Saka tambah kobriyah bak diai kanthi cara sedhakep asan nutupi babahan hawa sanga. Wijo sino kudu manembah marang Gusti sing mau kuasa wajib istina sewengi peng lima syukur tak tambah sunat-sunate ojo ninggal wiridane tak dikira nyukcul ke boso apa Inggris nek cara Jawa munyuk ucul lho kok ngono Imam Abdurrahman As-Sakhawi dawuh malam yakun fi wirdun fa wa kirdun artine apa ke matur Pak Kiai Zainal Arifin sing nyalek bareng nek nah, aku tak ndarani gawe-gawe kuwi lak terangake sapa wong ngrasa wiridan mengko dheweke kethek lho kok ngono aku rung tau weruh kethek wiridan padha berarti nek ora wiridan nek ora wiridan kethek aya anggonku manembah kanthi cara sedhakep tanganku nutupi babahan hawa sanga sing tak takokake babahan hawa sanga ke pratilane apa bolongan hawa cacahe sanga dulur ragane janawa menungsa ora tutup lan ibadah ketelarung tu minta angkara murka menungso maksiat ning gara-gara bolongan hawa cacahe sanga cara wong klimahan kok buntet-buntet mesti ora ana maksiat iya ning ora ana manak nang apa buntet yuk bolongan hawa cacahe sanga ke pratilane apa pratilane tutuk siji iya irung loro bolongane ditung telu mripat loro lima telingan loro pitu sing loro golek dhewe kapan pas adus mbok golekake prek kowe ngaji kok prek lagu Durna kaya ngene anggonku manembah ibadah gawe apa minta jateng swarga bocah murang tata nek donga apa diijabahi aja kuwatir nger Gusti Allah kendhat kang welas asih tanpa pilih kasih ora bisa takon Mbak Yusul asih sapa bojone Darno monggo wis ngendika nang Quran utoni astajib lakum do nyuwun jar mesa ingsun mesti bakal ngijabahi aja kuwatir DPR mesti diijabahi padhang atiku takon sak perkara nanti panggonane banyu Perwitasari delenge samudra adoh doyak dhewe pamit budal wong tuwa meneng tedonga kan saka klimahan kesempatan Joko Setyo kang utama ning sadurunge dubudal ape nek nglak wetange dhewe meneh iya tak ombene wis mau pinggir wis legi pura blas wedang putih kon legi pinggire jajal
opo kopi kopi opo ngusik tak takok kesing gawe aha dihil kohwah alladhi yakhruju min sini tilwa bebas opo Arab campur kelimahan siti aha dihil kohwah alladhi yakhruju min sini tilwa artine priye opo iki kopi sing metu saka silit luwak kopi luwak apa dudu ngono lho bro lah nek ya jawabane priye naam ya syekh tafadhol israf nggih kiai monggo dipun unjuk lah kowe jawab priye syukron syukron matur nuwun matur nuwun pait jekek kok nang kene ketegeleng nggih panitiane nggih wah enak pahit ini ke longko gula ambroh panitia raga blek gula kere kere ini rapopo kena gitombo lanjut nanti melek timbang buri kula raulah amin budal pasir pranyoko ngati muka-muka kasih batanan aku garwi joseno
sakare sing bendekake kleru mau sing gobloke sing mau nggih mah. Om iku balik yakin ya aku. Aku meneke dhewe kleru dhewe yen Mas. Yakso mangan anong mangan anong siung nyoma wonges wonges oh hong tete iwang kala lutra ibenari satro kakar ucak-cakan turut kelimahan sopo Pandowo panengga ing Pandowo wijo sino aran kukwe sopo tepung lagi aku kangaran Ditya kala dak jalaknatullah sopo Ditya kala dak jalaknatullah buto jenane aneh buto anyar tukul bareng pandemi covid-19 kowe cak-cakan tur kelimahan te karo apa? Ado ta kowe jangkah sikil krejete ati tekan diturusanmu. Sengak jawabanmu yo. Kowe karo caleg-caleg kowe pernah apa? Balane. Karo lurae? Balane. Kiai-kiai? Balane. Mung suwe aku. Dereke para kiai, dereke tokoh masyarakat, dereke Pak Kepala Desa ngajak umat padha taat. Ibadah men slamet donya akhirat. Nyambut gawe men cukup utawa mung dianggep mungsuhmu jalan apa? Ngono kowe programmu suwe aku. Tak takon nang negara iki ana palamu mung sapa ana sapa palamu sapa mungsuh mungsuhku pejabat sing jujur sing adil sing mikir sejahtera niat pagembat jempung suwe aku balamu balen aku pejabat sing garang duit negara nguntal duit rate blenduk-blenduk kodel kowe balen aku ngerti yen ora aku tak takon gayus kene karo kowe pernah apa ponakang Ahmad Fatonah Adi Nazarudin Kakang Lukas NMB oh kembarane aku kowe kono ireng aku abang lo dapun lah podo yen ngke meru korupsi melu mung suwe aku bakal mulih swarga wong tuaku anak saiki mulya nang klimahan nang tejo sari biyen sing rekoso dhisik sapa wong tuwa saiki wis sedo tak golek swarga aku balamu mungsuhmu mungsuhku geglem minggat ora ora bakal minggir ora minggir tanteng keblak tatak kloko mungsuh ya saya daluar rasa biar kang lintang kumedap bayangkan ini kiai lak rada cepet nah. Jejer pindo begalang langsung goro-goro bar goro-goro jejer pisan maning ini juga pamit kaya kuwe di desa nyomadya ratri
lumrang kandaning pus pito ong sang Dewi Jawara ambrengeng lir suaraning madu bronto lir suaraning madu bronto manyung sumsarine kembang aung sampun paripun nggih pocoko raden wijaya mesah rasaksa dak jalak natuwuh keseser yuda mlajar sang dak jalak natuwuh raden wijaya kita gilung swarga manunggo puja manembah ngibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa puja hastungkara mandring donga sundul kayangan jlung ring saluka satemah dadosaken titik wancine goro-goro apa to pratandaning goro-goro denteng geger kayangan jlung ring saluka ya gegering para dewa geger kayangan jelung ring saluko dados sarana jumunduling puno kapan cacai papan ikan dipandikan di tingkil Semar Badranaya dari agen putra pambajeng nolok garing panenggak Petruk ragil bagong sami gugujikan warobo sangin telatah kelimahan kapiarso rengeng-rengeng dengan sekar iling-iling banyu masak Oh,
gareng gong ubugan. Weh awak dhewek diadu ndeneke hajate. Keluarga besar Muslimat Fatayat Desa Tejosari. Pengajian silaturahmi halal bihalal ngaji sinambung nganggo wayang tujuane apa? Dakwah agama sinambi nguri-uri budaya. Wayang tinggalane waline Gusti Allah arane Ringgit Sunan Giri sing anggit. Giri Nata ya Sunan Giri sing nata sing nglakokake Kanjeng Sunan Kalijaga kawi dakwah agama jaman rikala semana. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas ijo, wah NU jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning, bro, rata bro, mudiar aku. Wayang iki rata tembung apik, Kang Gareng, tembung apa? Wayang tembung wajib sembahyang. Mula dalang sinden yoga masyarakat seneng wayang aja lali salate. Wong seneng wayang ora salate wong lunga ning ora ngerti dalane ora tekan tujuane mulya nang swarga. Mrungus nang nuruku. Kanggo sing nonton, sapa ngerti tontone iso dadekke tuntunan saiki akeh wong Jawa ora jawani bangga putrane iso basa Inggris ora ngerti basa. Takoni wong takoni mbahne makne rindile bro kaplakane mirat rindi kae. Nang desa saiki wis ora patrap nyebutake ngopo? Yang desa kuwi paling duri ya bapak karo ibu ora luwes truk. Bapak karo mak ora pantes truk. Bapak karo mbok ora luwes truk. Bapak karo biyung desa dadak saiki gaya papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang Daud. Mami kok Daud tungkae teng plethak. Papi mami kemana? Papi Daud. Mami kemana? Daud. Papi kemana? Mami ke ngarit. Mami ngarit bel gedes. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang sadurunge salat, sadurunge nonton salat Isya, bar nonton subuhan, nonton wayang ora salat, lungguh ora ngerti dalan ora kan tujuane mulya nang swarga. Mrungus nang nuru. Anek kuwi wayange apa, Gong? Wayange pokoke apik, luwih apik timbang sing gawe mirsani nang klimahan. Aku ngono aku wayang lanang wedok tak campur dadi siji nang kota wis pirang-pirang taun nyatane seprene hurung ana sing meteng. Wayang akan meteng edan ya kowe. Anak sing dicampur dadi siji lanang wedok menungso nang kamar dadi apa ya, Gom? Pak Lurah ngendikake LKMD apa lamar kari meteng dhisik. Ngono wayang ya apik. Apik kowe tinggalane waline Gusti Allah. Aku luwih seneng nek ibu-ibu do mirsani wayang timbang mirsani sinetron. Sinetron tidak mendidik. Aku ngerti. Allah ming marai selingkuh, ngapusi bojone, rebutang warisan. Mitnah tanggane. Wong ngono, mu anggere wong kok kerep nonton sinetron ya kelakuane ya ndah. Anek nonton wayang, wayang lakune apik. Semar bangun kayangan. Sing wis bentuke kaya semar-semar kae. Dlehem kae. Kayangane dibangun, akhirat dibangun, melu toreko, akeh wiride men bahagia nang akhirat. Wis kok semar kok sik kakang perceko. Wong ngono. Petruk dadi ratu. Aja ngece saiki gek nderekke pengajian Fatayat Muslimat ana ing Klimahan. Sapa ngerti 2024 sida nyalon Bupati Temanggung dadi sapa? Usman Rida. Perintah sapa? Gus Usop. Budal Gus ngono wae. Saiki wis mulai ke tulisane rono rene. Wingi wis dawuh ngono. Pripun Gus? Ayo pokoke syaratte PKB menang Jawa Tengah Ijo-royo-royo. Aku gubernur, sampeyan kudu bupati. Siap, Gus. Wah, aku menino. Ning biayane kalih jenengan barang aku ya menino. Ya sapa pengertiane iki mburi iki layagane iki nek aku dadi bupati priye? Wah. Astuh, guys. Ngono. Wah, derajat pangkat sing nata Gusti Allah. Caleg-calege sing mantep wae kulillahu mamalikal mulki tuktil mulka mantasya. Gusti Allah ngersakake kiyaine dadi Pak Budi dadi Allahumma amin. Seneng nek kaya ngene aku heeh. Heeh wis pokoke ning aspiratif DPR aku kok ora aspiratif tak pitat nek kok. Nomere tak lehi nomer ndek wis ben remuk kapruk. Wis nek ngono wayange duri-duri kowe budaya adiluhung. Mula nek nonton wayang lak yo ora ana lakon wayang kok Sri Kandi demenang karo ketuane RT ora ana. Ngono to. Weh. Lae sapa kae truk? Ketua Dewan Suro PKB Temanggung wis Usman Rida kae yo. Semar Badrana yo kae. Lae begegeku gegeku sak crito hemel-hemel nola kereng napa mau? Petro, napa Pak? Bagong ya Om. Om ke paman kele iki bapak ngono lho wer iya pak kene nang kene padha seneng-seneng kae Ndara Wijaya lagi susah
awit diaturi preso sinun Prabu Pandu Tiwonoto sedore untuk jateng suwargo ning kadeng doro wijom bian kon mondok kon ngaji ditirakati direkati gede labi wong tua marang anak-anak wajib bekti marang wong tua dino kek gulai suwargo wong tua ni melokong yupa anakmu kon mondok sone ke mati men gelem tahlilan yasir moco Quran ngugemi ahlusun awal jamaah ngabing amalapin jurung witekan suwargo lo abang anakku wis mondok setengah sasi truk jan biayane rada entek uga isih gemblung mondok nang di rumah sakit bapaknya pondok pesantren lho dluwer yo ngono tarani sak pondok-pondok pondok yo pak tak pondokne donga dadi anak putu sing saleh salikah tak dongake petro apa pak awak dhewe arane puno kawan puno bung pono-pono maknane ngerti kawan kanca-kanca sing kudu pangerten sampira truk jam gangsal kirang sak pros kawan pak yoh panjen wis mangsane rampung truk yoh panjen wis sore ya pak iki bapakmu mangke mau ngaji nanti pak mau nang sumber arum balik risa sumber arum tempuran saiki nang kene nang kelimahan dulur-dulur fatat muslimat mangke dalu nang kelunrangan tuk songo bersama mbak Wafiq Azizah dengan ratu kendang dari Magelang Mai Devi sing cahe bunder kata pak melenuk ya semar ya. pak mbak Wafiq nyalon DPR RI sekolah dapil kene iso malah kuota perempuan iso malah dadi kene dadi apik DPR penyanyi kundang ini ngewang-ngewangan karo kene barang gue ayo wis nek kaya ngono ndak slek kesoren esok ngaji nanti pak bapakmu ke panjen alhamdulillah dadi kiai lor dolaris hang esok PGRI kecamatan Ngadirjo nang SMP 2 Baluhur ndempel ploso gaden kue mburi melu ya ora popo ini ora bayar nang babar belas ya apanya raja karo sampe yang begini nanti pak begini ambuh lali saking buka jadwal nek kaya ngono ndak selek kepengen ayo pak didereng monggo ayo Kocang wijo seno ngelasak wono woso oh.
lakuning sang wijo sinanwono mawa tejo dinam samandro pindo lintang bimo sakti pindo lintang bimo sakti arso madangi jagat laju tindak nyuraden wijo sinanwaswargo umabat wanawas walas guni manusia beri bangsa ini satu galak jim setan beri pelayangan nah jantok kata gudok gede tekatipun Raden Wijaya munggah hardi medujurang antos gumugi kisi ing jaladri Raden Wijaya mandeng pucuk drono nyamang tengah segoro ono tejo sakso dolanang yote jane banyu perwitosari jegur jaladri sang Wijaya dering sak betawi jumangkah kali bengsang nogo rojo rojo neponogo gini pinduran dua alas nyerimpung lakon yang Wijaya kadupak maksudnya banggel ngeletek lentis yang Wijaya lambah-lambah lu tiranyo riklo semanten Raden Wijaya kemutan kagungan sifat piandelu jadi pun kuku ponco noko kuku tubuh kukuh ponco wilani monoko tegese wektu dati Wijaya nang kelimahan tejo sari ngablak pengen melebu suarga limang wektu sholatnya kudu kukuh Allahumma Allahumma ini jenane wayang ma'iyah wayang kebersamaan ngaji disik oleh ganjaran tambah mantep imane mantep akidah ahlu sunnah wal jamaah jur tambahi wayangan minangka hiburan terbayari rapatek larang yeah. Harga persahabatan sesama NU mata montro sang Wijaya kumat kami tele sampai mata montro sebul ke kuku poncono tamak ke jajanin no gorocok muntra jadi lintang bimo sakti tansep kayon berarti pun rampung rampung gak cekap semanten intine siji wong nek pengen mulya aja wedi rasa pengen mulya nang alam dunya sregep leh nyambut gawe damel karo kiai kok ora basa nyambut damel gawe padha ae kiai ini ya Suriah NU Kabupaten Temanggung pengen mulya nang alam akhirat dadi wong sing taat sregep ngibadah Allahumma. Yang kedua pendidikan monggo Pak Bu putra kok dipondokake kon ngaji sing tenanan tembe dadi putra sing soleh solihah yakin arak nggawa swarga wong tuane donya akhirat Allahumma Allahumma awalan wa akhiran leres min fadlillah lepajange ngelun nyadong duka nyun pangapunten tetap semangat berjuang lewat panji-panji Nahdlatul Ulama muga-muga keparingan ijulan urip sing sarwa berkah selamat mulya bejo donya akhirat Allahumma monggo kapungkas simabi doa nyun ridho nyun rahmatipun Allah ala hadhi niyati salihah al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya amin allahumma shalli wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad sayyidil awwalil akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala anhu sahabat ajmain alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa wa nasil haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim asbiha qadri wa miqdaril adim Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin Allahumma sallim nabil iman wa sallim nabil islam wa sallimna min fitnati hadzal zaman
wa salimna min afatid dunya adabil akhirah, salimna min kulli musibatin wa baliyatin wa maradin, wa salimna min zawalil iman, wa salimna ala tariqati ahli sunnah wal jamaah nahdiyah. Allahumma aghfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tahiyatana wa ta'budana wa takhassu'ana wa tadarru'ana wa tamim taksiruna ya Allah. Allahumma ij'alna wa iyyakum minal a'idin wal faizin wa adkhilna wa iyyakum fi zumratil muttaqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu malfiq ila qomitarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.